Ayo, Mas, apa wis lali sliramu? Dek semono wis tulan karo aku. Penak pasane. Ketemu wis mestine lali aku. Ceng ceng tak ting tak ceng ceng Mas opo? Iya Mas, iya kok ndak. Nanti semuanya joget ya, setuju? Setuju enggak? Setuju enggak? Setuju. Baik, satu lagu Winda perlu dibantu sama cewek sama penyanyi yang mana? Milih enggak milih ya? Oke, set salah satu aja. Monggo. Ih, rada saking Ponorogo mawon kin senior iki suarane penak. Nduk. Wah, jan apa-apa penak wong Sunosasi tak iki nggih. Terus pandun. Yuk, kita kesini dulu kita joget bareng-bareng. Teman-teman dari Papat Songo Campur Sari ada Tombo Kangen. Semoga Winda dados. Awas yuk. Goyang sini yuk. Ayo Rik, bersama. Ayo, joget bareng sini yuk. Ayo. Ayo maju sini yuk. Ayo maju sini yuk. Ayo semuanya. 1, 2, 3, 4. Ayo sini aja Mbak. 2, 3. Ayo ke sini.
ratau ketemu kali eling nalika iku sepi rasane kudu iya aku terus eling kancane ali-ali saka saka ala keri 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 saka saka ala keri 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 rasa serpipi durung putus tangi rasa kangen wis bisa mari rasa satengimpi durung putus tangi rasa kangen wis bisa mari. Terima kasih Mbak Nganteni joget iki nyandi MC-ne ilang. Sik sebentar